liwang sukmono mangadil luwih kono sasmintaning senjagat wasisaning upodoro paman paman loso jenar ayun dati aki kukup pengirasi paman maniro biji wenteng ngajengan maniro paman batik loso jenar kawlo nuknun kira anak prabu sakalangkung gurawalan panampinipun ngabdi kepatian dupi kulo tampi timbalanipun madukah anak prabu ngestino wonten ing jawi sanget kuwato sing manah pindoron salombo pinanjering alun-alun katemping samirono kumitir acaruk maras nang sarmontor ngarso maduka tebih saking raos kemaras sengir wanter sabdo pangandika waduka anak prabu ngestino kawo nok nonu ninggi paman loso jenar katibaran hampir si paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun maranoto toto rakitim negari ngestino mula diake matur marang maniro samendang ojo nganti ning karempit paman loso jenar nyawa-nyawa jimat kula nggir sesembahan kula anak Prabu Duryudana menawi paduka ndangu bab tata rakiting mrejo sadaya mboten badhe anguciwani para kawula sami sayek saka kaptiakar lungguhing nusa bangsa tuwin negari Ngastina medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anginipun sami gegladen ulah kridane ngaprang sawanci-wanci praja paduka mboten badhe anggepok kanca paduka anak Prabu ingkang bapa ing kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggir kawula nonton paman kula sedherek nggih ndadosaken bombong raos sing manahipun ingkang putra Ngastina ora liwat pakaryan ingkang utama tindakna selawase lan kaprayogakna anggenipun paman lenggah ngadhep ngarsaning maniro paman kula sedherek sampun mboten kirang prayogi anak prabu namung dirilan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumung keming pangabekti ini pun ingap dikunjuk sandal kodo paduka anak prabu sampun lo tampi dawa sami-sami paman loso jenar ikas kecok nanggin jangan dikulenggah paman patih loso jenar sampun boten kirang prayut gingkir anak prabu Ngastina bawa duno bopeng suka limo salawu jangan diko bawa duno lo ngaturaken karaharjan Arawu paduka bapa penemban Duning Sukolimo bapa penemban Kumbayana Astagfirullahaladzim bertobat selalu gimbal semeranti semeranti habelah habelah ini ngeger tansah binar ngani kami datang ring sambil kalau selalu pun dengan bapa yang Sukolimo manggil widodo nih sekolah suan kulo tapi saking rubedo ini bapa ngaturakan putih astawani pun bapa kunjuk ngerso paduka anak Prabu Ngastina ngeger anak Prabu Duryudana sampun lo tambah karya bumbung raus yang mana mboten langkung kasih kecap no angin jangan dikulenggah bumbung membantu no nak naninggi nak naninggi sampun buatan kira amraya gipis lani pun ingin bopeng suka lima dinten sak mangge menikongger anak Prabu Duryudana Dimas Karto Marmo prayu gak no gue dulu ngaduk ngarasan yang bunggakang yayi Dimas Karto Marmo Allah lo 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 di waji sampun buatan kira amraya gipis lani pun ingin rayi pun Karto Marmo namun dalam saat samuripun keparang kula ngaturaken sembah sumung kaping pangabekti nipun ingkang rayi kunjuk sanda bebodo paduka ndak tampa si adi ngaturke bekti kalawan kakang ora liwat pangestunipun kakang tampan ana lupun dinggo jimat paripendayan ning kasantosan tatanan sanggaring purwadya pula kang padha gantung sibo jeneng panirana diamba barake wigatining pasewakan Allah lho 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 ngestu wadah sabdo pangantiku paduka gusti kula ingkang sinuwun ing Ngastina nun mangke koko prabu baladewa sawetawis lenggah wonten ing datu ya projing Ngastina koko prabu ingkang rayi ngaturaken pasegahan pono krami kunjuk sandhap padha paduka kanjeng koko prabu baladewa sembahan kula koko prabu baladewa pengayoman kula ing mandura koko prabu jagat wasisaning upodoro wayah betul jagat patih indro jolo dewaku iyi yayi sakalangkung katedho kalinggo murdo silipolo martanipun yayi prabu ingkang rumentah dumateng raka para ing mandura sampun lo tambiah karya bumbung raos sing manah
namung kepareng ingkang raka ngaturaken pundi astawanipun ing raka kunjuk ngersa paduka Yai Prabu Nestina, Yai Prabu Duryudana. Kula tampi karya bombong raos sing manah. Mboten langkung kasekecakno anggen jengan di kelenggah Koko Prabu Baladewa. Awon-awon Yai. Sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang raka ing Mandura. Dinten sak mangke menika. Yai Prabu Duryudana. Namung semanteno. Koko Prabu sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadono. Dene dinten sak mangke kula wantun hamba yang dhateng rawuh jengandika Kanjeng Koko Prabu Baladewa. Koko Prabu badhe wonten atur ingkang kula aturaken dhateng ngarsa paduka Kanjeng Koko Prabu. Namung boten lega raos ing manahipun ingkang rayi Ngastina pun Duryudana. Menawi dereng wonten wiyosing pangandika paduka kepareng anglubirna sih samudra pangaksami dhateng ingkang rayi. Anggen kula wantun hamba yang rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa. Sesembahan kula Koko Prabu Balarama pengayoman kula jagat wasisaning upatra wayatra jagat Yayi sampun ngantos paduka Yayi Prabu paring dawuh ing mekaten menika kala wau mesthinipun sampun satrepipun menawi ing raka katimbalan tumuli sowan wonten negari Ngastina sabab jagat menika sampun dados paseksen bila ngoroko menikuminko dados pengayomanipun kadang-kadang kulo poro soto kurowo milo menai wonten abang biru ning lampanipun poro soto kurowo ngoroko ingin kedatang gel jawab milo dinten samangke kulo gelak lampa kulo prapteng negari Ngastina ngestu podo lawan sabdo pangantiko paduko Yai Prabu lumantar nawulo ingin sambun lo tambi bila dikalangkan samangke ngoroko kadawan sowan wonten negari Ngastina Yai gandeng sampun samapto ing gati sawi koing diri ingin ngeroko sampun prapteng datul ya perut jeng Ngastina mboten wonten ceceking rausipun ingin ngeroko yang Mandura namung nedya nyadong dawo timbalanipun paduka Yai Prabu Ngastina ingin mekaten Yai itu wonten kababarno ingin ngeroko nedya nganglungaken jonggo nilingaken karno mastuti sabdo tonggo paduka Yai Prabu Ngastina Yai Prabu Duryudana semanten ugi ingkang bapa ing kepatihan nggih semunipun radi kaget manah kula teko paduka ngawontenaken masewakan ing bene kalan adat ingkang sampun mugi wonten suka lilaning penggalih paduka anak Prabu keparang Mbah Barono dhateng ing bapa ing kepatihan menika wonten paridamel menapa tuwin badhe wonten dawuh saking paduka anak Prabu ingkang kados pundi kula ngerti midhangetaken ingkang tetela sabda pangandika paduka anak Prabu Ngastina senajan ingkang bapa ing suka lima semanten ugi nggih. Teka paduka ngawontenaken pasewakan ing bene kelan adat ingkang sampun andadosaken kejot raos ing manahipun ingkang bapa ing suka lima. Menawi kepareng kawedaring kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi itu meraping para kadang sentana, para punggawa lan para nayaka, monggo kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan catur netra lan ingkang bapa ing suka lima. Kula nedya midhangetaken sabda pangandika paduka anak Prabu Duryudana. Menapa dene paduka ngawontenaken pasewakan ing bener ladat ing sampun menika nggih anak Prabu Joko Pitana. Koko Prabu wonten dawuh Yai. Rikalengan samangke kula mboten badhe ngrembak perkawis negari miwakan lindranipun ingkang putra utawi ingkang rayi Ngastina. Namung dinten samangke kula badhe ngrembak perkawis kula warga negari Ngastina inggih menika kula warganipun ingkang rayi pun Duryudana. Lho wonten menapa? Menapa wonten perkawis sing ngembet dhateng ing garwa inggih menika Yai Ratu Banowati? Menapa wonten perkawis sing ngembet dhateng kula warga paduka sanesipun Yai kebareng ambah bareng dhateng raka ing Mandura? Nggih, wale-wale menapa? Tigang ginter kepengker kula menika nampi dhateng penanisipun anak kula pun Lesmana Mandra Kumara. Anak kula Lesmana Mandra Kumara gandrung-gandrung kapirangu kalian satu giling wanita lokasan nangis wonten pepangkonipun ingkang rayi pun Duryudana piyambakipun motah kepengin dipun dhaupaken kalian satu giling wanita menika kala wau prasetyanipun Lesmana menawi boten kasembatan anggenipun badhe hanggarwa dhateng wanodya menika kala wau badhe dipun entengaken pejah gesangipun dadosaken kaget raos ing manahipun ingkang rayi pun Duryudana. Koko Prabu ngemuti pilih anak kula ingkang jaler menika namung Lesmana
ingkang benjangipun badhe nglintir ke prabunipun ingkang rayi merawi kula sampun kepareng lengser ke prabun. Inggih namo Lesmana ingkang kula golo-golo. Inggih namo Lesmana ingkang kula deng-deng supados sak mangkenipun saged gumanti ke prabunipun ingkang rayipun Duryudana. Dinten samangkil semono motah dateng kula kepengin dipun dhaupaken kalian setunggiling wanita mereka ngandhatosaken jibek raos sing manahipun ingkang rayipun Duryudana. Mangripit. Nun sewu Yayi, paduka menika nalindra gung binathara. Jagat menika ngantos keberbeken dhateng pemandangipun Nalindra Ngastina, Nalindra Sugibandha, Sugibandhu. Panjenengan menika Nalindra Sugibandha menika seprapat jagat kesugihan panjenengan. Sugibandhu panjenengan menika Nalindra ingkang Ababalaraja. Tegesipun menawi namung babakan anggen paduka badhe mula kramakaken ingkang putra kemawon teka ngawontenaken pasiwakan kados mekaten menika kala wau. Mesinipun anggenipun badhe mula kramakaken ingkang putra inggih menika anak kula Lesmana Mandra Kumara. Menika wonten wigati dene paduka ngrawuhaken para sepuh madaning Gatulaya lakar kalersan mekaten Yayi. Tumeling kula aturi paring dawuh. Lajeng bot repotipun menapa ing atasipun panjenengan menika Nalindra. Namung perkara ngrabekke anak kok dadak nganakake pasewakan mboyongi dateng sowanipun ing Ngroko. Paman Haryo menapa dene Bapak Durna. Jernyatanipun menika sampun dados kewajibanipun tiyang sepuh mala kramakaken dateng atmajanipun piyambak. Nggih, kula ngaku. Bilih menika dados pakaryan kula. Nanging Bloko Suta kemawon jibek raos sing manah kula gagas dateng kawontenanipun Lesmana. Menawi ingkang dipun gayuh menika lamak ing wanudya kemawon tartemtu kula mboten badhe ngrawuhaken para sepuh. Namung ingkang dipun gayuh menika satunggiling wanita menawi mangke sisip sembiripun namung dados dardah pasulayan. Liripun paduka paring dawuh mekaten, Gusti Prabu. Ingkang dipun jangka dening Lesmana menika inggih menika pun anakipun kadang kula panengah Pandhawa. Putra ing Madukara pun Dewi Jenakawati. Monggo kabar ingkang sampun kula tampa Jenakawati menika sampun kapacangaken kalian inggih menika atmajanipun Yayi Werkudara ingkang wragil inggih menika pun Antasena. Menawi ngantos Lesmana menika mangke rusak aja-aja dosa upaya kanca ing atasipun ngarah wanita kemawon teka sampun ingkang sampun pepacangan menapa mboten badhe saru dinulu menapa mboten badhe ngembet dateng wirangipun tiyang sepuh menika Gusti Prabu ingkang dadosaken sabab dene kula ngrawuhaken para sepuh wonten ing madyaning Gatulaya negari Ngastina dinten sak mangke menika Gusti Prabu Baladewa jagat dewa batur jagat pangestunggal welatal iki laras pangandika paduka Yayi Prabu menika sanes bab ingkang gampil nanging prayoginipun dipun rembak sabab menawi sisip sembinipun mangke lajeng tumuli ampiak awur-awur anglamar dateng Jenakawati ingkang sampun kapacangaken dateng pun Antasena. Menika mangke sisip sembinipun kirang-kirang bejanipun malah ngembet dateng ingkang sepuh tegesipun sing padha panca bakah sing padha ora trima malah sing tuwa. Menika mangke mboten bae diket sae ketatusanipun. Kasinggihan mekaten Paman Haryo wonten dawuh miturut pemanggihipun paman kados pundi. Nuwun sewu nggir mboten nama kula menika badhe nglincipi carang ingkang sampun bapak mboten namung tumrap kula Jenakawati menika leres sampun dipun pacangaken kalian pun Antasena ning tembung dipun pacangaken menika rak dereng resmi tegesipun dereng dipun sekseni dening sinten kemawon langkung-langkung dereng dipun adepaken wonten ing pranata agami. Inggih. Tegesipun dereng sah. Menawi dereng dipun adepaken wonten ing pranata agami ingkang cara sak mangke ijab. Menika tegesipun Jenakawati menika tasih sah dipun gayuh sinten kemawon. Menawi cara kula kados mekaten menika. Nuwun sewu nggih, kula kok rada matuk rada cocok kan manggipun Adipati Hayo Senggumi. Jenyatanipun Jenakawati menika namung dipun pacangaken kalih Antasena. Wong sing dipacangake menika saged dipun rusuhi, kan? Saged dipun rusuhi. Kanten kados pundi mangke supados saged angewat dhateng temanten putri supados sak mangke
Purun rawuh panjenengan Lesmana Mandra kumara wayah kula. Menapa inggih dipun imingi-imingi Mas Picis Raja Brana? Dipun imingi-imingi kelenggan derajat pangkat. Kula kinten samangke badhe saged. Tumuli lajeng nilar dhateng pun Antasena, ning samangke lajeng tumuli celok dhateng pun wayah kula Lesmana Mandra kumara. Wonduna. Wonten dawuh. Nuwun sewu. Jenaka Wati kalian Antasena menika sampun dipun pacangaken. Leres, leres. Dengan menopo Bapak Duno lajeng ojo-ojo dari Nyai Prabu Tirtono supaya misahake pepacangane Jenaka Wati kalian Antasena. Nuwun sewu, Ger. Tiang dipun pacangaken menika rak dereng resmi to. Tegesipun tasih caget dipun suwun, tegesipun saged-saged dipun rebat ngaten. Gumantung dateng jejeg adek-adekipun temanten kekalihipun. Nek sing diarah temanten wedok, nek temantene wedok ora jejeg adeke, menika kathah lho, Ger, dumadi wonten pundi-pundi papan sampun dipun pestekaken tanggal sak menika mangun jroning akrama. Tanggal semanten lajeng sami bebrayan. Neng iso kurang telung dina pisah. Lho, mergo sing wedok apa sing lanang gondol karo wong liya. Menika mboten wonten hukumipun, menika mboten wonten hukumipun. Nyatane sing wedok gelem digawa kok. Apa meneh sing lanang ya gelem dijak karo sing wedok. Lho, menika mboten wonten hukumipun. Nuwun sewu. Ning niku jenenge ngrusak wong bebrayan. Lho, wong dereng bebrayan kok. Dereng bebrayan wong nembe lagi pacangan niku dereng. Pun sewu, Bapa. Tumrap kula wong ngalami utawi wong badhe nglampahi selaki rabi utawi nambut sraning akrama menika nek tumrap Baladewa wonten petanganipun. Tumrap kula nggih wonten petanganipun. Petanganipun anak Prabu kados pundi? Petangan kula menika siji seneng, loro kenceng, telu kepareng, papat wilujeng. Lho, menika. Tegesipun kados pundi menika? Seneng. Wong bakal nambut sraning akrama menika badhe langgeng anggenipun bangun Bali Wisma. Nek loro-lorone padha senenge. Keplok ora mung tangan siji, ning kudu tangan loro. Nek tangan siji ora bakal muni. Lho, saged mawon keplok ro pupu. Ngantem menika saged muni. Mangga yen ampun dicenulani riyen. Nggih, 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 terus. Kaping kalih kenceng. Lho, kudu menika, kudu kenceng. Nek ora kenceng lha ora rabi. Ingkang kenceng menika manahipun. Manahipun? Nggih. Manahipun kudu kenceng, sebaya mukti, sebaya mati. Yen entheng padha dicangkem, yen abot padha dipikul. Merga wong lakoni salaki rabi menika padha-padha nggone ngembat urip bebarengan. Mula dijenengi garwa. Rong pribadi ingkang wis dadi sak badan menika tegesipun garwa. Nggih, nggih. Lajeng kepareng, kepareng menika tiyang sepuhipun temanten kakung lan temanten putri sampun kepareng. Mergi tiang lampahi salaki rabi menika mboten kok jodohaken awakipun piyambak ning ya jodohaken wong tua, jodohake mitra kawruh tangga teparu lan sak sedulur menika wong nglakoni salaki rabi sing nomor 4 wilujeng ora ketang sarwa ringkes diwilujengi manut tata cara adat budayane dhewe-dhewe menika tumrap kula. Menawi tumrap kula ngaten menika. Menawi tumrap Bapak Duno tanganipun kados pundi? Wonten, Ger. Naminipun Pancasuda. Pancasuda, inggih. Pancasuda menika etanganipun dinten kelahiranipun temanten kakung lajeng dipun jumlah kalian dinten kelahiranipun temanten putri dipun suda 5. Mangene dipun suda 5 menika tasih turah setunggal siji menika tegesipun pegat pati. Lho, pegat pati menika terus pundi? Temanten lanang wedok menika mboten cocok nambus ning akrama merga bakal pegat pati tegese bakal dadi duda utawa randha. Urung tutuk lek padha mbangun Bali Wisma, salah siji wis tekaning pati. Niku nek tiba siji, nggih. Nek digunggung sisa loro, loro niku jodho. Ngaten, loro niku jodho. Loro niku jodho apik nggone mbangun Bali Wisma. Ning perkara rejeki ora iso ditentokke mergo mung kali jodho tok. Nek diturah telu, telu niku wahyu, ya jodho, ya rejeki, ya uripe. Bebasan menggok ya ngemplok obah mamah. Niku telu. Nek papat, nek papat ora papat niku tegese pegat nek ora pegat wonge pegat rezekine ketoke olah rumah tanggane tentrem ning rezeki ora tau ana banyu mili ntretek-ntretek rono-rono ngilah-ngilih niku tiba papat oh ngaten nggih dadas nuwun sewu nggih kula menika ngertos wetonipun Jenaka Wati menika kula ngertos lajeng kula ya ngerti wetonipun Antasena menika kula ngerti wong loro niku nuwun sewu Janaka mboten metung Werkudara ora metung. Neng sekeng soko lima kula niku jane wis ngitung. Bocah iki ku nek nganti kelakon rabi ora bakal langgeng gone mangun Bali Wisma. Merga etanganipun
temanten kalih mriku turah setunggal utawa siji tegese pegat pati. Nek dilakoni terus bakal mati dhisik sing lanang apa mati dhisik sing wedok. Tegese antasena bakal dadi dudha, Jenakawati bakal dadi randha. Anek Lesmana menika trimah ngarah randha wae ngenteni dhewe ora apa-apa. Mila ingkang saking menika nggih. Samangke ngaten kemawon. Janaka dipun tembung kanthi sae-sae. Lajeng mangke Lesmana Mandraka remen dipun aturaken kalianpun Janaka sepatipun dapaken pun Jenakawati. Nuwun sewu Bapa. Menawi ngantos kadenangan para Pandhawa langkung-langkung kadenangan kadang kula Yai Bratasena inggih Werkudara jadi pati menika mangke kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Nuwun sewu, Werkudara niku sapa? Werkudara niku murid kula. Murid kula sing paling tuwajo niku Werkudara. Werkudara antasena golekne wong wedok liya ya. Iki Jenakawati arep dipek Lesmana. Werkudara tentu saguh mboten badhe wonten badal dawuhipun Begawan Duna. Bapa Prabu Baladewa kados pundi, Yai? Menawi ngendikanipun Begawan Durna menika kula wawleres mboten namung bapa penembahan Durna ingkang sagah nglamaraken pun Lesmana Mandra Kumara nanging klebet ing Roko Mandura ugi sagah nglamaraken anak kula pun Lesmana Mandra Kumara. Bapa Durna wonten dawuh kelairanipun Jenakawati lan Antasena menika saestunipun gunggung turahipun setunggal yakin menika sampun mboten badhe dipun wangsuli malih menika sampun dipun tetepaken turah setunggal tegesipun menawi Antasena kan Jenakawati menika kelampahan dhawuh menika mangke badhe pegat pati dadi dudha utawa randha. Mboten. Nggih. Dados menawi panjenengan menika gagalaken Jenakawati anipun dhawuh kula Antasena menika ateges panjenengan menika ngeman putranipun Janaka, ngeman karo anake Werkudara. Panjenengan netepi menika dadi wong tuwa. Oh, ngaten. Nggih. Niku saestu. Lho, napa kula tau gegara to, Nger? Kok niku pendhita ora nate gara, Paman Haryo? Wonten dhawuh. Menawi kula ngaten bahwa Duno paling dawa mekaten tegesipun kula ya melu urun-urun nyelametake anake Werkudara menapa dewe anake Janaka. Lah rak ngaten paman basa jenar wonten dawuh nggih timbalono anak kula Lesmana Mandra Kumara suwatos sowan ngabiyantara kula nokno madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik paman basa jenar paman Arya wonten dawuh nggih sampun winanggih kaliyan anak kula meninggi sampun munggingkal kadanguwa ingkang putra sampun ngabiyantara nggih anak Prabu Ngastina paman basa jenar lenggah prayogi kula nokno nistaken dawuh anak hanung hanindita bocah mursid isa mikul durmendhem jero karo wong tuwa aja mung kantukane pangucap kababaro dadi pakarti Lesmana Lesmana Mandra Kumara atmajaku padha raja sak praptamu Lesmana Lesmana Mandra Kumara. Nun. Amet pasang Kalimantabe tinebena ing iladuni dumawaing tawang-tawang. Linepatna ing tulamanu Rama. Yo. Kepareng kula ngaturaken sembah sumungkem ing pangabekti kula konjo ngersa waduka Kanjeng Rama. Yo. Tak tampa pangestu tampanana. Kula pundi engko jejimat paripe dayanana ing kasantosan paring pangestu maduka Kanjeng Rama Prabu Duryudana. Yo, Lesmana. Inggih Rama. Prayoga nunggon mulenggah ning ngarsaning ingsun. Sampun boten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara ngersa waduka Kanjeng Rama Prabu. Iya, Lesmana. Iya. Lho. Aja wangsulan. Nggih, nyuwun pangapunten Rama. Wayah Mas Katuran Karaharjan. Eyang Patih Sengkuni wilujeng Eyang Bekti kula katur ngersanipun Eyang Patih. Inggih kula tampi nggih. Dawah sami-sami. Inggih Eyang rinten dalu mboten kendhat anggelem kula ndedonga. Mugi Eyang Patih Sengkuni enggal pinapanaken wonten ing papan ingkang sekeca. Malah mujek-mujek ke mudar iki.
Inggih matur nuwun nggih, matur nuwun. Nggih, Yang Patih. Jagat Dewa Bathara. Anakku nggih, anak kula semono. Padharjo saprabtamu. Nun nggih, Wa Prabu. Pala Dewa. Wilujeng kemareng kula ngaturaken sembah sungkeming pangabekti kula kunjuk. Wa. Yo, tak tumpu. Pangestune wong tuwa wae tampan ana. Kula pun dienggo jejimat paripendayanana ing kasantosan. Iya, prayogakno, nggon mulunggu. Sampun boten kirang prayogi. Kaya cah SD jaman biyen. Kalimate lho. Oh, lho kok saya kose. Kose Lesmana jadi saurin dhisik. Padharjo saprabtamu Lesmana, butuhku nggih wong gagah, wong bagus. Lesmana mandra kumara. Eyang Penemban Durna. Iya, iya aku mbahmu Suka Lima. Kula ngaturaken sembah bekti kula katur yang. Oh iya iya tak tampa, tak tampa. Pangestune simbah tampanana ya, nggih. Pangestune simbah tampanana cah bagus. Kula pun dienggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Dek Senin kula dolan teng Soko Lima lomba. Loh, apa iya? Nggih. Ning Eyang Durna mboten wonten. Sing wonten Mbah Putri. Kula tokke saking kandhang terus kula tumpaki. Wis kono sakaremu, sakaremu. Tajane ndi Mbahmu Putri? Namung mlampah, mlampah mawon. Ternyata nggih lumayan sekeca. Mula aku tuman. Nggih, Yang. Prayogane lungguhmu ya Lesmana putuku cah bagus. Sampun boten kirang prayogi Yang Penemban Durna. Iya, iya, heeh. Lek karto mboten bagekke. Lek karto sapa? Lek karto marmo. Anak kula semono Padharjo sakpratamu. Wilujeng lek. Bekti kula kunjuk. Tak tampa pangestune wong tuwa tampan ana nggir cah bagus. Kula pun dienggo jimat paripe. Rama. Ada sesuatu. Teko maduka Kanjeng Rama nimbali dateng ingkang putra pun Lesmana Mandrakumara. Lesmana. Wonten dawuh. Telung dina kepungkur kowe nangis ana ing panggoning pun Rama. Ana wigati apa? Lho. Menika rak pas syuting to. Aja edan. Kowe nangis ning panggone wong tuamu. Jare kowe gandrung kalian karo swijining wanita. Oh, masalah niku to. Yo. Kowe nganti nangis lan matur yen ora kelakon dawuh trimo, tok entrengake patimu. Trimo tekaning patin ora iso dawuh karo wanita sing tok kandhake marang pun Rama. Aduh, Rama. Panci leres ngendikanipun Kanjeng Rama, jan-jane kula wis rada lali. Ning bareng panjenengan paring dawuh ing kemekaten raos tresna menika ngrembaka malih wonten ing salebeting batos kula. Mboten wonten lumahing bumi kureping langit ingkang saged ngrubuhaken bebeteng jiwa kasatriyan kula kejawi namung menika pun Yayi Jenakawati. Oh, Jenakawati. Pasuryanmu sing kaya ngono ndadekake bingung uripe Lesmana Jenakawati. Nyingkar nyingkur. Tekan kono ya. Wiwitane ora laras, ora laras. Kajenge. Ya ya wis. Lingsem yang kemutan. Nuwun sewu nggih, niku rak cakepan gubuk asmara to.
langge niku kula teng ngimpen niku ketemu kare Jenakawati teng gubuk asmara. Nalika ngimpi nggih teng riku mboten wonten sinten-sinten. Kula lungguhan wong loro kalih Jenakawati. Pendak tak cedhaki dheweke malah sajak kaya mbebeda. Gregeten tak jiwit kempole. Jenakawati. Kula genti dijiwit ngen weteng cemol. Ora sronta. Gubuk kula tutup gedhek. Terus suwe-suwe kaya wonten lindu. Nggih. Grobyak. Gubuk ambruk. Kula nglilir bol tiba saka ngamben. Wo, wiwit dina niku kula ora iso lali ale Jenakawati dhewe ya prasetya tresna kalih kula Rama. Menawi Rama mboten saged ngrabehaken kula kaliyan Jenakawati, kula pun tuku dadung. Lho. Ajeng nggih napa? Adung nggih kula gantung. Tinimbangane urip ora klakon dhaup karo sapa-sapa. Pun manggagas ping pira kula ngara wong wadon ora tau klakon. Ming pengangen-angen tok. Nalika kula ngara pergiwa kalah karo Gatotkaca. Nalika kula ngara Pergiwati kalah karo Pancawala. Prontawati kalah karo Petruk. Ing atase kula niku anake ratu nyenengi bakul mi ayam merah klakon. Napa mboten kasangsaya urip kula Rama? Kula niku anak ratu ning didoi kabejan. Iya. Nggih. Sapa ndure? Nyumet rokok sik. Iya. Datuloyo aja nganti temindak kaya ngono. Mboten apa-apa, Rama. Sabanjure. Mula dinten samangke nek nganti kula ora klakon dhaup. Kalih Jenakawati putrane Paman Juna. Kula trima ngendhat tali murda, kula wis ngeduk sumur. Ajeng nggih napa? Nyemplung. Ben sisan alah dene kula niku urip dadi putrane Prabu Duryudana, Ratu Gong Binatara, Sugebanda, Sugebandhu. Bandane seprapat jagat arpa kula niku saben dina dibyuki brana picis, nek kula ora iso nyanding wong wadon, lah. Mboten iso ngrasake kanikmataning donya. Gunane apa Lesmana urip? Dina mengentake sabun. Terus gunane napa cobi kula tak takon. Pendak-pendak wong wedok kula cedhak ya ora gelem, wong wedok kula cedhak ya ora gelem. Bakul mi ayam kula cedhak mboten pulun. Wingi nyedhak bakul tek keprok cuwek ndas kula. Dai, menawi dipun gagas inggih mesakaken sanget ngen putra menika kula piyambak grantes ing atase anak ratu. Ming kepengin dhaup kok ora kelakon dhaup. Edan lan Rama. Iya. Dalu niki kudu kelakon nggih, Rom. Kula dhaup kalih Jenakawati. Iya, iya. Nek kula mboten ninggal dhaup, kula niku ming bola-bali diampiri paman-paman kula Sata Kurawa. Pendak jemuah kliwon dijak ngidul. Entek okeh kula Rama. Tiba giliran kula wis esuk. Iya. Nggih, sengkuni barang niku mboten. Mboten kula mboten kok. Alah, sampean sing aja-aja iku. Pendanaan kasatrian kula menipis.
merga sulapawane para sata Kurawa. Mila dinten samangke Rama. Rama? Iya, iya. Kula nyuwun Rama kersa ndhaupaken kula kaliyan Jenakawati. Nek mboten estu Rama mboten ajeng nyawang anake urip wonten ing kasatriyan. Eyang, pripun? Kasatriyan kula namine napa? Sarojo Binangun. Sarojo Binangun. Panjenengan dumugi kasatriyan Sarojo Binangun mboten ajeng semerep ingkang putra meger-meger. Nanging namung badhe manggihaken kula dados ngatang-atang dados batang Rama. Piye iki kok mung do meneng wae. Kene le omong wis berapi-api tak kira terus suluk. Ora. Wah, cilaka iki. Tembungku blas ora dipercaya babar blas. Rama. Ma. Iya. Menawi ngantos kula mboten kampan dhaup kalih Jenakawati. Kula ikhlasaken pejah gesang kula. Rama mboten ajeng saged pinanggih kula gesang wonten ing ngalam Padang Rama menika prasetyaning manah kula Rama. Ternyata aku kemeng ora dipercaya karo wong wedo. Lha apa gunane aku ditokke nek ora disambut? Omong aku wa Mandura. Nggih. Menika atur kula wa monggo enggal sami dipun respon. Sampun ngantos sami kendelan kemawon wa. Jagat diobatro jagat pangajengoro. Wis mulo. Wonten dawuh wa. Rembugan jroning datul ya iki mau ora coba amung rembug nggonmu tresna karo Jenakawati. Nggih. Bapak Durna wis paring dawuh. Yene tungane lahir Jenakawati karo Antasena, pacangane mau sayektine ora pas, ora gathuk lan ora mathuk. Upama diitung anggo Pancasuda mau turai siji tegese pegat pati, yen ora dadi duda mesti dadi randha. Mula wis padha sarembut yen dina samengko Janakawati ya Jenakawati bakal tak pisah karo Antasena. Bakal tak paringi kowe. Janaka mesti ora bakal wani karo wakmu Mandura. Iya Lesmana, Janaka ora bakal wani karo bapakne ya kuwi Mbahmu saka lima Lesmana. Dados niki pun sami sarembuk nek kula ajeng dhaup karo Jenakawati. Heeh, mengkono nggih. Yo, mengkono nggih. La talade yo ayo. Eh, senenge ra jamak-jamak nganti arep nembang apa ora ketara ming awe awe. Asik. Matur nuwun nggih, Wa. Yo, matur nuwun. Nggih, wah, mengke nek kelakon. Jenakawati saking madu kok rajeng kula gendong. Mboten wonten sing dikeparengake mondong putri ngangge jempono joli-jolan. Mboten beto jempono joli-jolan pamondong ing manten putri. Ning Jenakawati ajeng kula pondong ladalah. Saking mriko tekan kasatrian ajeng kula gendong. Tekan kasatrian terus kesel kabeh, turu kabeh. Ora sida ngopo-ngopo. Ora entuk gawe. Ya wis monggo sakarepmu. Nggih, ning estu ta wa. Tenan. Engko nek Janaka ora menake aku sing ngamuk ning Madukara. Lah mutar paman Janaka. Entuk mungsa wa Mandura Baladewa nek ora diparengake Jenakawati tak boyong. Wa Mandura mesti nesu, mesti nesu. Gawa nenggala, gawa. Ah, ora ana sing wani. Bapak Durna gawa napa? Aku ora gawa apa-apa. Aku cukup nesu wae Janaka wis gila karo aku. Oh ya nggawa andha napa-napa. Pendhita nggawa andha iki arep nggo ngapa? Hm? Padahal pegawe PLN wae masane. Yo yen panjen kaya mengkono. Lesmana kowe kagem dandana cara manten asik.
seneng tenan kula Rama ning kula nyuwun ngangge basan. Nganggo basan. Nggih. Basan iki sing piye? Nggih, nyandang manten terus digebyur banyu. Niku basan terus kebes. Basan niku nganggo mantra manten ning ora nganggo klambi ketok awake nika. Terus nganggo kampuh sing gedhe banget nika lho wayah Mas. Kaya tau-tau dadi manten. Dadak mulang eyang pate sengkuni pokoke kula ngangge basan. Kula nganggo jare jerone training. Jare kok jerone training. Kula niku seneng kali training kula. Oh. Training kula enten tulisane SMP Mulya Dadi. Nggih, niku kula eman-eman saking seneng kula. Nggih, nggih, kula semanggaaken. Nggih. Nganggo kupluk. Mboten. Kula nganggo kabaret Linmas. Oh. Manten kabaret Linmas niku pripun, lho? Kula niku anggota Linmas Mulya Dadi. Oh, nggih. Nggih, nggih, nggih. Mengke ben keto nek kula niku anggota Linmas. Nek mboten nonton kula mriki menika mboten tentrem. Oh. Maling-maling do wedi. Nggih, nggih. Merga malinge kula. Ah, nggih. Nggih. Sampun Rama kula nyuwun pamit matal pasrah dantos cara pinanganten. Yo, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Yang pate kula ajeng dadi manten ya nderek mangayu bagya seketi jingurung nggih matur sembah nuwun ya nggih so ampun nginjen oh mboten mboten sampeyan niku wong tuwa ning senengane pokal gawene sak penak lah nika kanca kula prabrit-prabrit nika nggih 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 nika wis menyambut kula ajeng dadi manten nggih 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 kula semanggaken kula semanggaken Wa Mandura kula nyuwun pamit. Yo sing ati-ati. Dandan cara manten, nek jenengku mati tak jaluk ora entuk aku sing ngawani Madura. Matur sembah nuwun, Eyang. Eyang Penemban Durna, apa? Apa? Kula nyambut Eyang Putri nggih. Arep ngapa meneh? Manten lanang mite kuda, kuda sembrani saking negari ngatas angin. Nggih, Eyang. Ya ya wis sarmu, sarmu. Nek Mbah Putri wis ringkih lho. Lan numpak ora suwe-suwe lho. Kae wis ringke. Nggih namung saking mriki dumugi wonten Madukara. Ya wis sarmu-sarmu. Sampun Rama kula nyuwun pamit yen tambah mestu medal Jawi. Kula badhe dandos cara pinanganten. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Lesmana Mandra Kumara. Sampun nyuwun pamit. Yo sing ati-ati. Paman Loso Jenar kula nyuwun pamit. Nggih nggih nggih. Wayah kula ing ngatos-atos. Wah, kula nyuwun pamit. Yo, sing hati-hati. Eyang Durna, kula nyuwun pamit. Oh iya iya, sing hati-hati, sing hati-hati. Kula ajeng dantos cara pinanganten. Kula ajeng dadi manten kali Jenakawati. Sampun Rama, kula nyuwun pamit. Sing hati-hati aja kaya bocah cilik. Eyang Pate, kula nyuwun pamit. Lha kok nular neng kene ta iki? Biasane sing ngono kuwi Bagong kok iki dadi tekan kene. Kula nggunakaken strategine Bagong. Aja kuwatir. Monggo tak kirim Raja Brana Picis sing tumpuk matikel-tikel, mbok nggo rupian-rupian, mbok nggo seneng-seneng bakal turah. Nggih, matur sembah nuwun nggih. Yo. Oh inggih Rama tasih setunggal. Apa meneh? Rama tresna kalih kula to? Yo. Benjing nek dawuh ping pinanganten ngagem seneng-seneng nggih Rama. Yo. Wayangan. Yo yo. Mboten sah sing larang-larang mendhet dalang saking Mulya Dadi. Yo. Sing saged diringi karang taruna. Niku mboten larang murah tur elek. Yo. Nggih pokoke go cegah lek mawon. Mengkene ora cocok nggih bandemi senge.
Iya iya iya. Tadi. Oh iya ngerti-ngerti nih. Ngerti wong niku kanca kula kok. Oh, ngaten nggih. Sampun nyuwun pamit. Nggih nggih sing atos-atos. Kale toprak nggih Rama. Iya iya. Ya sakarmu. Lakone suminten edang. Oh iya iya. Sumintene mengke mendhet art anu Seniwati sing apik. Iya iya sakarmu. Sing dados cempluk nggih golek sing apik sing disawang niki kita penak. Iya iya sakarmu. Sing dadi suminten golek sing kendel Rama sing wani wuda teng panggung. Bocah kaya ngono. Wis kono metu, engko ndak malah tekan dindi metu. Kaget metu. Nggih ngestaken dawuh. Angguk Rama angguk. Iya iya. Angguk. Katoke sing cekak nika. Dangtung-tung dangtung Abimanyu iso mabur. Ale megal me kula seneng lho Rama niku mujudaken kesenian tradisi sing kudu dilestareke Rama sebagai ratu. Kudu nglestareke seni tradisi. Yo yo wis iya iya. Bakal tak pinanggani. Nggih matur nuwun Nggih Rama. Yo yo. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Jalitan. Jalitan. Dulmu jadilan. Wale. Iya. Jadilan nggih niku ya kesenian tradisional. Mengkene pun boten komanan demit sing kon ngangslupi durna. Hus. Isi urip kon ngangslupi ora. Aku paling ngangslupi ya Mbahmu Putri. Wis ora wani liyane wis. Sampun nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Matur sembah sewu nuwun Rama nyuwun pamit. Bapak-bapak, wonten dawuh Yai. Ngemuti dhateng anak kula ingkang sampun kados mekaten kawontenanipun. Kula nyuwun sak gedhakan menika sampun ngantos gagal. Ih, ingkang raka mbudi daya supados sak mangke saged kasembadan panjangkanipun anak kula pun semono mandra kumara. Bapak dunya semanten ugi kula semanggaken. Oh, nggih nggih, Gan, nggih. Ingkang bapak mbudi daya sak mangke supados saged kasembadan ingkang putra. Wayah kula pun semono mandra kumara dhawuh kalampun Janakawati. Mangke menawi Janaka sajaipun awel sarta anggrundel. Kula nyuwun dhateng Janakawati sampun ngantos kuwatos kula ing badhe murba dhateng anak kula pun Janaka. Wis manggaken pamanariya wonten dawuh. Kulawu dipun ketapaken ngirit lampahing temandeng kakung. Nopo ngestaken dawuh. Dimas Kartomarmu wonten timbalan sinuhun. Budhana kawon dhisik bengsun kundur ngedhatun. Kawono menistaken dawuh. Kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas Kartomarmu. Iki tuwa dulu panjang dawa kek iki niki kudune Lesmana niku nyandang cara pinanganten lah kok malah kemulanduk niku lho. Ah Lesmana kowe iki kenang apa to Ngger putuku rekayados malah kademen wanyune anyepe ora jamak. Oh jeneng satria kuwi ra ya duwe banyu panas to. Duwe banyu panas to, Lesmana? Macet. Boten nonton yang wis rasane dadak kowe kaya ngono kludak-kludu kaya ngono kuwi. Sing seger awakmu, sing sehat, sing waras. Nggih. Mergo kowe arep rabi, Lesmana, kowe arep rabi. Nek nganti ora kelakon kowe engko malah masuk angin, malah ra sida rabi, piye jenenge meneh to? Nggih, Yang. Didari anduwe ayo tak kanthi prapting maduka Lesmana. Monggo wae. Dasaripun selak boten seronto raos sing manah kula daya-daya kula kepanggih kalian Janakawati. Tumuli kula boyong manjing wonten ing tilam rumpa. Yo yo mengko bakal lakon. Inggih, monggo kula dhereken monggo yang ayo ayo monggo Ger Anak Prabu. Monggo bener bener turu kula dhereken. Memang sumono mati nuruti kono sasmintaning sun jagat wasisaning Upadara. Anakku Ngger bocah bagus Setyaka. Padharjo sak praptamu saka ing kasatriyan Tambak Mas sowan ngersanipun Rama Ngger. Ih Rama tansah pinanganing kawidadan ing sami kula sowanipun ingkang putra pun Setyaka. Kepareng kula ngaturaken sembah
pangabekti kula kunjuk ngersanipun maduka Kanjeng Rama ya tak tampa gawe gedhene atine pun Rama ora liwat pangestunipun Rama tampan ana mumpun dinggo jimat paripe ya mung rada gumun dene sowan maning ngersanipun Rama dinabyang dening sowane atmajaning sumstijo bumana rakasura ih kasinggihan mekaten Rama Prabu kemarin lo ngantulakan sembah semua kemeng pabekti ku lo kunjuk iya iya setijan tak tompo orang lihat pengestri pun Romo tanpa nono lo mendinggo jimat paripin bayan oneng kasantusan hanggir setyoko katulan gara harjan paman gara baru jiwi lu jeng pekti ku lo kunjuk paman iya lo tambing hanggir setijo katulan gara harjan paman gara baru jiwi lu jeng pekti ku lo kunjuk paman iya lo tambing ngir ingin wong widoro kandang ngaturakan gara harjan wapati udawa wilujeng anggir stijo katuran gara harjan wapati udawa wilujeng berarti kulo kunjuk wo kulo tampi setyoko ono pari gawe apa kulo moro gage matur marang pun Romo teko sowanmu dadak nganti nglawan kadang mutraju trisno wale-wale menapa Romo istripun anggen kula nyuwun tulung lan Kakang Mas Tijo Bumana Kasura menika namung badhe ngiyataken rembak kula anggen kula badhe kunjukaken ngersa paduka Kanjeng Rama kosek to rembuk sing kepiye kawuningan Rama istripun ingkang putra Mustaka menika sampun ngancik dewasa mongko rencang-rencang sabarakan kula menika sampun nambut sinaning akrami menoswanipun ingkang putra Mustiyaka wonten ing negari Ndorowati menika istrinipun namung badhe nyuwun pangestu saking maduka Kanjeng Rama dinten sak mangke kula badhe mungkasi jejaka kula Rama jagat dewa Bathara ya jagat pangestu kula Setyaka kula wonten timbalan ing adawuh netepi tetembungan nopor bebek mentas awake dhewek sira bakal dhaup kelawan sapa nggih yen to pancen us ana ceceke ngrasamu nandukake rasa tresna kelawan sewijining wanita murta gage matura wanita ngendi ingkang dadi lenging ciptamu nggih male-male menapa Rama lumayan bumi kerep ing langit menika mboten wonten wanita ingkang keduga ngrubahaken jiwa bebeteng kasatrianipun ingkang putra pun Setyaka kejawi mboten sanes kejawi namung kadang kula piyambak inggih menika pun Yayi Jenakawati atmajanipun paman Madukara mlenggeng saking menika Rama sawan wong sepaduka Kanjeng Rama menika wonten suka liraning penggalih dinten samangke keparenga rawuh wonten ing Madukara anglamaraken pun Yayi Jenakawati mugi kamparinga dhateng putra pun Setyaka ing Tambak Mas Rama Prabu kosek to Setyaka wonten timbalan apa sira orang ngerti pawarto yang berita mbok bakul sinambi woro pawarto binanduking karno yento kadangmu yuk Jenakawati saat mene terus pinacangake marang atmo jeng Jodipati yuk atma janing pamanmu Werkudara yuk Sionto Seno apa orang jeneng bakal bubrah bebrayan antar ning Jenakawati lan Anto Seno dene sira anak kulanang tresno marang Jenakawati Setyaka ngrekso marang kalendraning pun Rama ngrekso marang jejering pun Rama sarta drajating nata Indrawati aja nganti tingkah pakartining putra ingkang orek-orek marang pasulyaning wong tuwa mula wektu dina iki yen to sira bakal kepengin dhaup karo Jenakawati paripaksa pun Rama ora ngideni sartane paripaksa yen bisa pun Rama bakal duwa keparenge sarta sediane anak kulanang Setyaka amarga yen to nganti kawanguran sira kulup misake bebrayaning Jenakawati lawan Antasena iki mengko sira padha karo nyiprati rah letuh lawan pasuryaning ramamu ing Ndorowati Setyaka lunamit pasang kaliman tabi tinebene ing ladune dumawaing tawang tuwang Rama kowe ingkang putra pun Setija Bumana Rakasura ingkang munjuk ngersa maduka Kanjeng Rama Setija darbe atur apa ngemuti bilih ingkang putra kadang kula Setyaka menika putra paduka piyambak monggo nyatanipun Setyaka menika sampun kepengin sanget lan kumacelu dipun ladosi inggih menika Yayi Jenakawati lajeng wonten pundi purukipun kadang kula pun Setyaka
sampun boten wonten ingkang dipun toleh-toleh malih kejawi namung paduka Panjeng Rama Prabu Indrawati. Mugi sak mangke anggenakno pangwaos paduka. Kula kinten paman Arjuna boten badhe wantun handuwa dhateng parang paduka. Menawi jengandika Kanjeng Rama Prabu menika kepareng amisahaken pepacanganipun Jenakawati lan Antasena. Kula kinten boten badhe kawratan. Paman Janaka maringaken ingkang putra inggih menika pun Yai Jenakawati tinampi dening kadang kula pun Setyaka. Duh Rama Prabu. Menapa boten naminipun saru dinuling atasipun kadang kula Setyaka menika putra paduka, putra Narindragung Binathara. Ing atasipun namung badhe kepengin dhaup kalian satunggiling wanita kemawon toko paduka boten nayugyani miwah paduka boten angrajangi dhateng menapa ing dados gegayuhanipun kadang kula. Menapa inggih namung semanten kekiyatanipun Narindradrawati jebul pinanggihipun paduka menika satunggiling nalindra ingkang boten tresna dhateng kula warganipun ketitik atmajanipun piyambak badhe kepengin dhaup kalian pun Yai Jenakawati toko paduka malah sajak ngawrataken dhateng pun Antasena. Menawi tetelo mekaten saged kula wastani bilih paduka Kanjeng Rama menika bancinde bancinadan. Menawi para Pandhawa tansah paduka bancinde nanging menawi para putra kulawarga tansah dipun bancinadan. Menika namanipun paduka Rama Prabu menika madhep dados tiyang sepuh ingkang boten adil dhateng kulawarganipun Kanjeng Rama. Bathara jagat pangestu ngoro stijo wonten timbalan ingkang jauh sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana dene kula wantunku melancang matur ing kados mekaten ora apa-apa ora apa-apa malah semune kowe narbuka marang paningale wong atuwamu ya to dosa apa ingkang bakal ndak sandang ana tetembungan anak polah bapa kudu keprada monggo Setyaka duwe gayuhan dhaup lawan Jenakawati yen to pancen kaya mengkono stijo pun Rama ora bakal kabutan. Pancen kudu aku ndhaopake atmajaku yen to katemen aku ora bisa ndhaopake atmajaku do nyono crak nyono padha mestani. Yen to Ratu Ndarawati iki ora sembodo minangka dadi wong tuwa. Lah rak ngaten Rama wah marem ra sing manah kula. Dimas Tyoko kula wonten paring dawuh ka Mas. Kanjeng Rama wis paring dawuh bakal sembodo mujudake apa gayuhaning siati. Waduh waduh ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Rama Prabu dene paduka sampun mulurusake menawi dados pamutahipun ingkang putra. Dandana cara pinanganten Setyaka. Mbak Irit Suwanono ing kasatyan Madukara tak tembunge Jenakawati. Ngestaken dawuh Setyaki wonten imbalan. Kakang Mati Udawa, ayo nderekno budhal ingsun kawan anak maja Setyaka apa dene Stijo prampting jabaning rangkah. Suwawi, Koko Prabu kula dhiraken monggo sinuwun kula dhiraken. Setijo Setyaka ayo budhal dina iki monggo kula dherek Rama monggo Rama kula dherekaken Rama Prabu Ndarawati. Wah babu durung suwe barisaning para sata ku raho budhal saka negara Ngastina. Katrenjo iki lakune Sendyaki dasar para nyata Kartamarmoy. Ya, pancen bener. Bono wigati apa dene kowe ngirit sawadya pulo sekelas papan liwat dalan kene. Sendyaki ana waran. Aja takon karo ayo minggir. Iki wadi tumraping sapa wae yen kena kena tak ngibaratake bakal nglakokake dom sumurup ing banyu. Lho, gedhe sujanamu apa abamu? Oleh bacot ora leh ngrudha paribeksa. Kena liwat dalan kene, ning bongkok ana gamanmu, gulung ana gendheramu. Keparat. Padha karo kowe ngiwakake bala sata kura Setyaki. Kowe karo aku ora ana perkara. Gandheng kowe liwat dalan kene dadi ning perkara karo Setyaki babu-babu. Mesti anggere Kurawa budhal menyang Antipapan ketemu karo Setyaki mesti badhe pasulayan. Pancen tak jarak kaya mengkono.
Ora minggir sawarbanku. Ora bakal minggir tekan jaman apa wae. Yen ngono aku sing bakal nyingkirake kowe. Ayo yen pancen bisa singkirno Setyaki ora minggir tak tebak dadamu. Ambyar sumur kuandamu maju jangkah kaya apa aku sing tekaning pati harta marmu. What?
Dewatama Setyaki bubar barisan kula ngamuk punggung srotam tuh nirbaya nirbaya rasa tetakan bebangat ayo kowe apa aku sing tekaning pan wah mati kowe wah Caki. Yo Durma Gati. Ora usah melu maju. Da malah tekaning pati. Combong. Umo. Adiguna. Ngembe kalau muncul kepalat kowe. Apa wong kaya ngene iki gili lusi jalmotan kena kini lo. Yo ngejak apa? Antem jebol jajamu Diwano. Op. Wedan. Kulo man, kulo semangga akan rakurawa kok dadi geger ora karo-karuan iki ketemu sapa pinanggi kalian Setyaki kulo minger ngiwa dhewe melu ngiwa kulo nengen dhewe melu nengen sajake ora gelem disimpangi senjake panjenek kali kulo mesti gawe perkara terus dadi perang senjake ket biyen tekan sakniki digdaya man wah tenagane saya tua, saya tua, saya tambah rusuh, saya tambah rusuh. Tangane kepelane saya antep, saya antep. Kulo semanggaken, Mas. Satama ya kalah. Pengestunipun kawon, Mas. Diajar kali Senjaki, kulo semanggaken. Kok raine ditutupi. Apa jane teh fasilih apa-apa? Hah? Ketemu jane wong kaya kowe dicaci-caci babuti. Aduh lah kok cangkemmu rusak kaya ngono ta, Dur. Apa teh cilik kepo iki ono sido? Kota wae aja dadi. Ora tau ping. Gawane iki gak kabare yo. Bu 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 bu. Kebetulan cacat selebe teh. Ngono ta. Ora ndel wae pelgi. Ana dadong. Heh. Ora dadong. Weh, gek muni radong kok cetha. Kata wae gak tak kepoh. Tak kepoh rusak kabeh. Jangkeme rusak kabeh. Ana maka wis tak kepoh rusak utune do protol. Apa? Utune do protol. Untune do protol. Protol. Nah, protol man. Waduh banget ya kabar ini. Kata gua ya dia tuh. Oh kabar ini. Oh di. Putihkan ya kok kudulnya dah protol man. Untungnya dah protol. Oh kabar ini lah ya. Kabar dah kabar ya. Perci man. Eh? Perci. Apa? Perci. Peri. Perci man. Kata gua ini nanti. Untungnya dah kotor peri. Hai.
Intine do proto mula rasane pri-pri wae. Lah piye sapa sing arwani karo Sendyaki? Watak watak. Citraksi. Kewan. Are maju perang po? Mung suwe sapa? Sendyaki ngadang dalane Kurawa. Wah. Keparat Sendyaki. Gugu karepe dhewe. Nene Kurawa liliane isi iso dikacau anu kalake. Ning Sendyaki nek ketemu rara. Rara Denaryo Citraksi. Ketemu babu anu batunya maju aja kok kian omong nek iso ngalake Sendyaki kowe njaluk apa tak turuti si siap man si Sendyaki kula apa-apa potang potange kuandane kula sembal babu babu meneh baune man mangkat to Sendyaki mati. Jaja matra imbang nyenyen padha sesen lagi dasar pronyoto Citraksi iki itu kan iya dasar kekeporane to are ngopo tekan kene lho gelet apa jajan kok apa aku sing bakal tekaning pati Citraksi apa iki gelut iki ora mung gelut nang nggon sepi. Lha iya, lha terus ditonton biaya akeh. Monggo kabeh padha ngarani yen kowe gelut karo aku iki mesti menang aku. Apa? Nek nganti menang kowe, wong nonton semene iki padha mangkel kabeh. Ora wangun, ora sak mesthine Citraksi kok menang karo Sendyaki. Nek gengko gelut menang Sendyaki, wong semene wis ngelumrahke dasare pancen kudu menang aku. Ayo. Lala terus. Timbangane kowe gelut karo aku, kowe menang disawang wong ora wangun, luwung kowe mundur ning kalah ning wangun. Bebe gitu ya? Iya. Iya, Sendyaki, wis nek ngono, wong urip ki golek wangun. Lah iya. Mula kang saka kuwi penakno kowe nang kene aku tak mundur ora sida perang ning wangun. Lah iya. Oke. Selamat berkarya. Sukses. Salam budaya. Kok meng sedhire te? Piye Sendyaki mati? Oh ora wangun. Lho kok seta? Sing ora wangun ki sapa? Man. Penonton wayang niku sesesan iki wis pinter. Wis cerdas. Kok kula nek maju perang niku kabeh wis do bedhek Citraksi kae engko mesti modar. Niku batine penonton. Kula duarep karo Sendyaki. Sendyaki omong kali kula, Citraksi. Nek iki ngomong menang kowe, kingko ki posisine ora wangun. Ditonton wong akeh ya mesti dodo ora seneng mergo kok Citraksi kok memenang. Mula nek manut aku, mbangane kowe engko menang ora wangun, luwung saiki kowe bali ning wangun. Heh, bener ta, Man? Bener ora? Mbangane kula wani karo Sendyaki, kula ngetok kadigdayan kula menang ning Wagu. Awulung kula mundur ning Gleleng, ngata. Asih do perang ora? Lho, lah ora. Sesing penting mundur ning Gleleng. Wong urip golek Glelenge kok.
Lah iya. Heeh, ya bener. Wis kana mundur kana. Muga-muga tiban cabakan nimbas. Lho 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 lho. Ah, jersu man, jersu. Masa cagane mambruk. Ku kula lak omong apa anane to saniki sesmu umpama sampean. Heeh. Sesampean maju. Terus dunake romo suwe nek nganti kowe menang karo aku kuwi ditonton penonton ora wangun. Niku nek meng do ngrasani ora wangun kowe ora apa-apa man. Nek do mulih, ayo. Terus nenget nika pripun? Meng mergo citraksi menang, terus do mulih, do ora trimo dadalange goblok. Citraksi kok menang ki mulih ya mulih rasa nonton wayang-wayang kok apa? Citraksi kok menang ki dalang kaya ngopo kae? Iki mboten luwung kula mundur, neng tetep ditonton tur wangun. Aki mboten? Iya. Kaya ana munduran. Mundura. Neng ra wangun. Bangun. Oh, kita lho mundur neng karo mbleleng. Lho. Neng kalah. Neng wangun. Kalah ora masalah. Neng wangun bangane menang wagu. Ah. Luwung kalah neng wangun. Niku prinsip kula. Usus. Urip. Urip neng alam padang niku arep ketoke ra duwe neng gleleng apa. Ra duwe kalane neng gleleng niku urip paling penak niku ngoten niku. Heh, kita. Bangun. Ora mendung ya. Nek mendung tak suwun karo sing gawe urip. Nyambrun dihasil citraksi ya. Rumangsaku wong kok gobloke ora jamak. Sing goblok sapa? Lho, ah kok krungu. Krungu wong meng nang riki karo riki kok. Kuku kula niku ora lumado meng nang eblek riki niki. Ngrasani kon. Oh, senane pepati ora mbajaji. Lho, mundur ning wangun. Ha iya. Eh, lah sapa meneh sing arep maju ya? Paman. Kepareng kula badhe majeng, paman. Citraksa. Kasimbian. Kowe minggat tok ana marai watuk. Aku kowe guyu aku marai watuk ora. Wis Citraksa aja maju ndak malah marai mengguk. Kurawa golek dalan nyangkal putung rasa methuke sencaki golek dalan liyane le. Berani ngadawuh Rama Kyai. Andarja. Wonten berani ngadawuh Rama Kyai. Andasena. Piye, Pak? Gatotkaca kowe tak kandhani. Mesthi tuwuh tandha pitakon jroning atimu. Pepasren. Ya kuwi pepasren ana ing Jodipati umbul-umbul hanggenggeng. Kaya-kaya Jodipati bakal duwe gawe gedhe. Kowe ngerti ora le? Apa sebabe kok kaya ngono? Malah samangke kula badhe nyuwun priksa dhateng Rama Kyai. Menapa to sebabipun upa rengganing kasatriyan Jodipati wuwuh matikel tikel kados mekaten? Ihi Rama, nadan ingkang putra Punantarja semanten ugi. Kula badhe nyuwun dawuh menika wonten menapa Rama? Ngerti yo? Ora suwe meneh bapakmu bakal duwe gawe mantu. Lho. Gada damel mantu, yo. Gada damel mantu Rama, yo pancen mengkono. Rembuk wis dadi, kencan semayan ya wis dadi. Mung kari tempuke gawe. Dina samengko bakal kawisuda, kabriwada manten lanang saka Jodipati. Manten wedok saka Madukara. Mulai ngaten Rama Kyai badhe pisanan kalian paman Janaka pancen bener. Lajeng sinten Rama Kyai ing badhe kadhaupaken lan panjenenganipun paman Panengah Pandhawa. Ngerti yo.
Dina iki aku arep ndhaupke wong kocluk. Dina iki aku arep ndhaupke wong edan. Gandeng Gathotkaca, kowe wis padha mangun bebrayan, wis padha mangun Bali Wisma. Hondorjo ya wis mangun Bali Wisma. Sing urung nambut sraning akrama, urung dadi manten ming Antasena. Mula wektu dina iki anane Jodipati genggeng kahanane kaya ngene. Mergo aku bakal duwe gawe mantu, wonten sing bakal tak dadekke manten. Ya kuwi anakku cah Bambung Antasena. Ah, ngopo malah mecicil. Kusik, Pak. Aku kaget bareng Bapak paring pangandikan sing arep tak dadekke manten Antasena. Kowe iki piye to arep dadi manten kok ora taren-taren iki piye? Aku ora tok tareni. Ngerti-ngerti aku arep tok dadekke manten iki karepmu piye? Mongko wong dadi manten iki syarate nganggo pirang-pirang, kudu seneng atine. Matok karo mantene wedok, mantene wedok ya cocok karo manten lanang. Monggo aku rumangsani aku wong ora sroga-sroga, ora iso basa, aku ora iso ndodok. Aku wong sing ora ngerti tata krama. Aku wis duwe penemu nek anake Paman Janaka ya kuwi si Janakawati ora bakal ngladeni karo aku. Mergo kahananku sing kaya ngene. Mula pancen wis tak antepi niatku selawase urip aku apa ora ana wedok sing nampa karo aku jomblo. Tekan jaman apa wae? Jomblo ya apa dhewe? Ora duwe bojo ora apa-apa. Antasena. Piye? Kakangmu wis duwe bojo loro-lorone. Kang manggono gawe maraming wong tuwa, saora-orane tedhak turun Jodipati bakal pinardawa kamulyane. Apa kowe ora kepengin duwe anak? Apa kowe ora kepengin duwe putu ingkang bakal mbabar arum jenengmu sarta ngeling-eling jenenge wong tuane ya kuwi Antasena. Nek dipikir ya pengen ning lah apa ana wong wedok sing gelem karo aku? Gelem anake jlamprong si Janakawati. Janakawati rung tau tepung karo aku, rung tau ketepetu karo aku. Nek nganti wong nambusan ning akrama iki tanpa dilandhesi rasa tresna kuwi bakale ana tetembungan ana temanten sepasar bubar. Mula aja meksa, Pak. Iki kamardikanku. Aku gelem ya mesti lakoni, nek ora gelem nuwun sewu. Wah, nek ora gelem ingat. Rasa dadi anake Werkudara. Kono lunga sing ado aja ngaku anake Werkudara. Lah iki ngene iki sampeyan sing eleke nang kene iki. Terus nek aku ora didani Werkudara nek iso anake mujiman lho piye? Wah, ora manut karo wong tuwa dinggo ngopo? Sawangan. Gathotkaca biyen kuwi ora tak tari ya tak rabeke. Antarja biyen ora tak tari ya tak rabeke. Ora usah ngengkel karo wong gerak. Kowe kudu manut Dimas, aja duwe keparingi Rama Kyai. Najan si Adi saiki durung karep nanging mengko suwening suwe yen to srawung karo Yayi Janakawati mesti bakal karep. Sarta tresna kuwi bakal tukul ana ing tlenging penggaling si Adi. Dimas aja wangkal Yayi, aja ngleruwet marang perkara iki. Kanjeng Rama wis kersa ndhaopake karo si Adi, kok si Adi ora kersa sarta ora gelem kuwi mengko mbak mundak dianggep si Adi wani karo Kanjeng Rama. Wah, rungokno. Caedan. Omongane kakang mungkir rungokno. Klempas klempus nyumut di udut. Udut ra njaluk kowe kok kowe rewel ngopo? Aku karo udut ya lagi mikir. Wah, mikir opo? Mikir lek kok arep ora nglakoni rabi iki piye to, Pak? Aku wedi tenan, Pak. Mengko nek kesandung kesring penting laku, ubayane mbalen jani aku tok salahke, aku tok luputke. Ora usah dadakakean gunem tanpa guna, gelem ora? Yen kowe gelem ayo tak larapake nyang Madukara, yen ora gelem ya wis aku tak ngandani karo jlamprong. Yen manten lanang ora ana, mudhar. Manten lanang wis matek. Wah, jan sampean kejem tenan kok, Pak. Piye Kang aku, Kang? Manut wae Dimas aja nganti nyulayani rembuke Krama Kyai. Kakang Antarja piye, Kang? Manut wae Dimas. Aja nyulayani rembuke Kakang utawi Rama Kyai mengko ndak ora prayoga kedadeane. Ye, wangsulan. Wangsulan. Wah, jane aku ki rung karepe, Pak. Aku sing pengin dhewe. Dhewe iki bebas e. Kumpul-kumpul ro kancane ngalor-ngalor ngidul-ngidul biung-biung mulai ora lunga ora bali ora apa-apa. Nanti bojo ki lunga engko sedina wis kepengin mulih, ndak ditakoke bojone jan aku pengen dhewe. Wah, saiki ngene.
rasa kakean gunung tanpa gunung. Tak tareni kowe gelem menyang apa ora? Nek aku gelem, tanggep anak. Nek ora gelem, minggat. Aja mulih ning Jodipati. Tak omong karo mbokmu ora ngayu nek Antasena mudhar, aku wis ora duwe anak Antasena. Wani karo wong tuwa, wani wong gerang gunane apa? Tak openi seprono semrene. Ming dikon rabi supaya ana sing nyambung sejarahmu. Malah aturmu sajak werna-werna. Yen ora gelem ora apa-apa, nek aja manggon ning Jodipati, ana mikat. Yen ora gelem ora apa-apa, aja ngaku anake Werkudara. Kono wis saiki lunga sing adoh, aja ketemu karo bapakmu neh. Ya, ya, gelem Pak, gelem Pak. Ora ngono anakku. Kon rabi we kok angel. Wah, dadak plintat-plintut. Kowe engko nek ngerti Jenakawati. Wah, seminggu rasarungan. Kandhani ngeyel bapakne wae Janaka, Janaka kuwi wis bagus, mbokne Jenakawati ki manuhara. Manuhara kuwi ya wong ayu, anake mesti ayu. Menggon rabi we kok angel. Wah, aku wis gelem Pak. Lah ya ngono kuwi bocah sing iso gawe legane wong tuwa. Aja sok gelem wani karo wong tuwa, ndak ora ketrima uripmu. Aku wis gelem Pak. Wah. Males-males wae lara e padake. Dias-dias-dias iki kisine utek ngene nganti utekku kopior piye? Kopior ya, Men. Wah, didol. Lah. Lah padake kelopo to kowe iki. Bapak iki serjane, bapak iki lucu lho, Bane. Wah, cerewet. So ngendikane iki sosok kadang marai geli, marai guyu ngono. Ning nek wis muni kejem ya kejeme ra jamak-jamak, nek sudah adil tegas ya tegas ra jamak-jamak. Kanon wonten dawu. Wonten jo, wonten timbalan Rama Kyai. Adimu wis gelem dawu, Le. Ayo manten lanang diarak nyang Madukara mengguyon pamanmu mencla-mencle ora sida ndaupake anake wedok Jenakawati entuk Antasena. Wah, wow, kira-kira Janaka kuat nadai kekuatane kakangne Jodipati. Kedah sabar Rama Kyai suwi kula dhelaken inggih Rama Kyai monggo kula dhelaken. Ayo dandan. Manten lanang. Ya ngene wae dandan. Nganggo kelupuk. Asline lucu asline iki. Wong ngomong ora entuk ketrikel. Kupluk, kupluk. Nganggo kupluk, nganggo kupluk. Wah, kalau nganggo kupluk. Ukurane dasmu piro? Wah, jangan. Aja nguyu ndak mengku ya. Ya Pak, wis tak kene ngene siki ngono wis lakon dawuh aku tak dandan manten. Dua saka kene dandan manten ku tekan kalau ora lakon dawuh ramah ciloko. Yo, waton kowe gelem tekan Madukara gelem Pak. Ayo le cah bagus tak ombyong Antasena. Ah, Ndara. Mboten dangu malih tempuk ing gati wayaning mangsa kala badhe nemai. Ndika pun kencang semayan kan ing Ngroko ing Jodipati. Ing Ngroko Ndara Werkudara pun sami perjanjian hajeng dhaupake ingkang putri nggih menika Ndara Jenakawati pikantuk Ndara Antasena. Ning wangune kok boten kados sak gedhagan menika. Ah. Pasuryanipun Ndara Janaka katingal rengu menika wonten menapa? Saja ekadan renge anten apa niku bile sampun dangu mau menengkono ora gelem nembang bareng saiki wis rampung goro-goro grenengan dhewe aku mung ngomongke Semar pasuryane Ndara katon rengu. Ha ya wong pasuryan iki ya iso katon rengu kok senengane protes ora nggih ta ra. Wonten menapa, Gus? Nggih, Gus, wonten menapa? Nggih, Ndara, wonten menapa? Kakang Semar. Eh, kula. Ora kanthi kanyono-nyono.
saya nyedaki tumapaking gati nggonku kencan semayan lawan kakang Mas Jodi Pati nggone bakal ndhaupake atmajaku si Antasena kelawan Jenaka Wati nalika pendak bengi tansah kaprawasa marang impen ingkang lereke ora becik meraping kasatian Madukara kakang Semar iki dayane ngopo lan bakal ana apa mboten sah digagas sing jeneng impen iku mung kembanging tiyang nendra nek sampeyan gagas banget-banget menika mangke mboten prayogi kedadosanipun sing sekeca mawon penggalipun ndara nek sampeyan kaprawasa dhateng pasumbenan mengke ndak mboten manteng anggen sampeyan badhe napaki anggen dengan ndhaupake ingkang putra pikantuk ingkang putra Ndara Antasena ndara nyatlangen ing kalanggiwan aglar pandan moncar ong tinon ler kakonang surem soro tetahan padang kasor lan pajaring purnama ing gegono dasare mangsa katiga dereng ngantos sami pangripura sami balacana kasaru praptaning temanten saking negaring astina kanya cingak nenggih Raden Janaka wau lang langeng dia mangu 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 kok sing langit kelap-kelap katon berkin sanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking dias baliwur ing koko prabu bopo menemban durung ingkang rawuh wonten ing Madukara ya Janaka aku sing prapta ning Madukara ya Janaka aku sing prapta ning Madukara ngger inggih paman kula ingkang sowan iya Lesmana anakku Cabagus wonten menapa Koko Prabu dene paduka rawuh wonten kasatyan Madukara Janaka wonten dawuh dina samangka aku ngarepake marang Lesmana Mandrakumara ingkang gandrung-gandrung lawan atmajamu ya kuwi Janakawati nggih yayi kuwi welasa welasa lawan atmajaku ya atmajamu dhewe Lesmana Mandrakumara yen to nganti ora kasembadan panjangkane dheweke keplalah ngentengake patine. Oh, lan kowe nyumurupa Janaka yen to anakmu Janaka mati karo tok jodhoke karo Antasena. Mongko miturut pitungan panca suda, yen diduda 5-5 tibane siji tegese pegat pati. Aja mbok bacutke ya Janaka apa mbok bacutke. Mulyake anakmu aja nganti kowe kesusu. Inggih keparengipun. Batalno nggonmu ndapake. Jenaka mati karo Antasena. Tak suli mantan saka negara Ngastina ya kuwi Putu Lesmana Mandrakumara sing bakal dadi ratu ning negara Ngastina. Anakmu calon prameswari Janaka, anakmu calon prameswari.
Karpo Kresno Tandulur Sohanyo Kroring Mering Sang Resi Jah Nawi Suto Mering Sang Resi Jah Nawi Suto Ing Kokora Bundoro Wati Yo Yayi Aku Ingin Prapto Wonten Menopo Teko Nganti Anak Klo Pun Tambak Mas Setyoko Arjuno Kadre ngerasan yang Setyoko pengen banget diladeni kalau nak majamu Jenoko Wati mula gandeng aku kuwi wong tua wong tuane Setyoko yen to nganti anak wis mutah lawan wong tua aku kok ora iso nyembah dari marang panjaluk ya anak kaya ngopo banger bacin asmaning noto Ndorowati mula yayi perkara werku doro mengko gampang aku ingin bakang rembuk neng sing wigati aku lara pake Setyoko tampanan dadi anakmu mantu jodokno lawan Jenoko Wati Arjuna Samyang ambrengeng ati arunaning kaswase dosang gondo astrat mojo lengleng lalu mangulati kakang mas jodi mati yo aku sing tekan gini Janaka nglarapaken dateng pun Antasena panjen jumbo lawan kahanan ing wis nate dijanjekake lawan aku lan kowe dia bebisanan ya kuwi ngrabekke anakku Antasena karo Jenaka Wati prabaku ning papan kene bakal nagih janji apa ya sida mbok jodhokake apa bakal batal teko ning kene akeh para nalindra nalindra sing padha rawuh aduh kakang mas kula terus menis awet-awis bingung kodeng sutaning manahipun ingkang rayipun Janaka Janaka yen nganti kok ora ndaupake anakmu karo si Lesmana Mandra Kumara apa kira-kira Janaka ora blereng marang Nata Mandra Prabu Baladewa oh Janaka apa kowe ora ngiman karo aku to Nger nek nganti Lesmana wapu tuku gagar wigar ngene dawuh karo Janaka Wati ki mengko aku bakal dinukaran dening ayu anak Prabu Duryudana Arjuna sawangan pun kakang si Adi karo pun kakang ku ora bisa dipisahke wis pantes lamun si Adi bebesan kan pun kakang anakku Setyaka tanpa nono dawuh karo Jenaka Wati. Wah, jlamprung ora mencla-mencle gunemamu. Aduh, Kakang Mas. Kula mboten saged nengahi perkawis menika. Sedaya sami awratipun Bapa Durna menika pepundhen kula. Koko Prabu Ndarawati menika ugi pepundhen semanten ugi paduka Kakang Mas ugi minangka dados sesembahan kula. Monggo nyatanipun sami-sami awratipun kula kedah kados pundi Kakang Mas? Wah, Janaka. Nenggonana marang jiwaning satriya. Kowe satriyaning jagat. Mula nek duwe mantu ya kudu satriya sing sejati. Aja wong loro saudan telu saurupan, aja mung wong cepete ndak ngisin-isin ke marang kasatriyane wong tuane ya kuwi kowe. Mula wektu dina iki manut karo aku. Manten sing pirang-pirang iki didu wae. Ning sarate wong tuane aja nganti padha melu-melu. Sopo sing menang dhewe ya kuwi sing dadi mantune Janaka. Menawi ngaten kula cunduk, kula matuk. Setyaka, nggih, kula sagah Kanjeng Rama. Lesmana piye? Nggih, kula wantun. Wah, Antasena ora wani tak gecek dasmu. Thank you.
sing langit kelap-lapaton lerkin sanging risang mawe gandrung Setyaka kudune kowe ngalah ora bakal aku ngalah yen perkara iki sedumuk bathuk sanyari bumi nadyan mung sak dumuk jembaring bathuk nadyan mung sak nyari jembaring bumi wis ditetepake dening ingkang kawogan manten lanang kudu didu kabeh mongko ingkang mapan ning blabar waja janget cinencang iki Lesmana karo Setyaka mingkari sapa sing tekaning pati wo kramasi epek-epek legane atiku terus Den yo Setyaka nyata digdaya sekti kalintang piye apa ya kelakon Rasida Rabi Lesmana nyatanipun kawon kados pundi malih yang sampun mboten napa-napa lah jare nek ora dawuh karo Jenakawati trimo tekaning pati niku ora wau saniki pun mboten dasare kula nyawang Jenakawati jebul mboten srek lho ora srek piye nggih pokoke mboten srek kirang bodine wah lah kok dadi kaya ngene iki pilih iki piye oh ya wis gel kowe ngaku kalah kuwi tegese malah satriya malah ape malah becik sesuk ana mangsa kala ana putri sing bakal tak dilenging ciptamu tak gayoke meneh tak gayo meneh aja kuwatir wis ana aja kuwatir Keti gegayuan kula Rama ya ning aja bombong dhisik. Mungsamu sing saiki ora entheng ning abot. Loh. Mangsa kula. Lah kena Antasena ngono kok. Kowe iso ngalahke Antasena tumrap aku ora kok kembe karo anakku dhewe ning sasat iso njoro langit. Aduh. Lajeng kados pundi Rama? Ora usah kuwatir. Kowe tak cunduki Sekar Wijaya Kesuma, kowe ora ngrasake lara lan ora iso tekaning pati Setyaka. Oh nggih, istaken dawuh Rama. Kancing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung Antasena Kakang Setyaka piye sisih no rasa pas duluran ning kene iki sayembara kowe kan aku kudu dadi mungsuh sapa ingkang menang ngukup Dewi Jenakawati wis nek Kakang Tambak Mas kepengin ngukup Jenakawati kukupen aku jane ora niat rabi ning karo bapak dipeksa loh yang ngono apa ilang kasatriyane Antasena? Ora ilang nek aku tak ngalah karo wong tuwa. Wah, jebul wong loro saudon telu saurupan kowe. Kondange satriya pengpengan. Ning nyatane jebul kowe jireng getih wedi mati. Ayo to, aja kaya bocah cilik tandang ana Setyaka. Aku mengkari manut karo ngersaning Kakang Tambak Mas lho iki.
ngono. Tegese upama aku menang aku ngukup Jenakawati kuwi kurup. Ning nek kowe mau perang karo aku ngukup Jenakawati kuwi aku isin. Yo, aku mengkari manut. Ning nek ning opo-opo aja nyalahke Antasena. Ayo, coba ning kene Cah Bagus. Dados. Iya. Ndara Lesmana mundur. Kawon kalih Ndara Setyaka. Saniki Ndara Setyaka adu adon kalih Ndara Antasena adu arep. Terus sapa sing menang Petruk bakalan entuk anakku Jenakawati. Mboten wonten sing menang, mboten wonten sing kalah. Ming kula gumun Ndara Setyaka niku selawase ra tau perang. Kok sagedhakan iki ampuhe ra jamak-jamak. Nampani tangane Ndara Antasena wae kuat. Ora tiba ora ngrasake lara. Ning kula kala wau kok curiga, curiga perkara anu curiga perkara apa? Nek omongan karo aku sing sampean iki ya katut e kok ora. Cubriya. Iya, Cubriya piye? Sinuwun Ndarawati kok sak biantu, kala wau mestakane Ndara Setyaka niku didemek ali Sinuwun Ndarawati, Bu, ngonten kula sing kula saka adohan. Lah kok dadi Ndara Setyaka dadi ampuh e kegila-gila digdaya sekti kalintang jayaning perang. Ji panglemunan Sang Arjuna nalika semanten milang-miling sak nginggiling mestakaning Raden Setyaka mulat wujuding Sekar Wijaya Kesuma sigra den pendhet saking mestakaning Dyang Setyaka kapracondhang mengsah Raden Antasena wau. Ayo Antasena kowe aja mandeg mundak suda karo sanmu asat ringetmu. Aku kaya ngene. Aku ra iso obah. Aku ra iso obah kowe tak kandhani ngeyel. Kowe karo aku mesti kalah. Mau tak pasrahi Jenakawati ora gelem ning pilih nantang karo aku. Ya wis saiki disekseke. Nek kowe kalah karo aku, Antasena, Antasena anakku Cah Bagus aja ngene. Ya Cah Bagus
luarono kakangmu Setyaka. Aku ingin jaluk ake kelapuro. Ora kok deh, aku arep mentolo aru kakang Setyaka. Ning pak deh tadi seksi. Nek kakangku tambak mas kalah karo aku. Iya, aku tadi Setyaka. Mengendawa Romo. Iya. Jroning sayembara kowe kalah. Tetep ana jiwaning kasatrianmu. Hmm? Aja duwe rasa kegel kagelan pikirmu ning tampan lakon iki kanthi ikhlas. Yen kowe nampa lakon iki kanthi ikhlas, malah kowe bakal wimbuh derajating kasatrianmu. Inggih, inggih, ngestaken dawuh Paduka Kanjeng Rama Prabu. Juno, inggih. Arep ngopo, Yayi? Ngunduraken Sekar Wijaya Kesuma. Wih, lah dalah meso weruh to ya. Engko sak ngertiku ora ana sing ngerti nek aku ki masang kembang iki ana ing kancing glunge Setyaka. Aku sing ngerti ya. Arep licik ora. Mula menangan. Wong utuke dijepit kok. Hus dengkulmu melocot ora. Tantu padake bandar utuk ora. Riwon iki pun padhang kahanane. Gowo Prabu piye? Setyaka kedahipun nampi lampar menika. Inggih, paman kula nampi Setyaka wonten paring adhaung. Bali ning Tambak Mas. Sesuk mangsa kula ning kepengin rabi matur pun Rama tak lamarke ning aja Janakawati. Dadi pestine Si Antasena. Oh inggih, paman kula nyuwun pamit. Sing ati-ati ka bagus sanaku. Petro nun. Bendaramu Janakawati daturi tindak mrene. Persiapan. Ora mendono ngono kuwi. Santai wae, engko tak ajari nek ra iso. Hus. Timbali Kang Rama Ndara Putri. Iya, Petro. Wonten dawuh Rama sayembara sing menang anakku Antasena. Mula kowe kudu gelem lan bisa ngladeni Antasena. Menawi menika dawuhipun Kanjeng Rama kula mboten badhe selak. Antasena, piye, Pak Lik? Iki calon bojomu. Janakawati manjinga teleng ing Taman Madukara. Wektu sak cukupe kuwi kabeh. Purwa Madya Wusana eneng kowe. Ya. Ya, Truk. Eh, kok he dengkulmu mloncot. Pripun? Aku kon manjing taman pon langsung candak tangan loro go mriko beres pokoke. Iya, Truk. Sing ora trimo Janakawati dadi bojone Antasena. Sing ora trimo mungsuh gerangane sipat baratiba papanmu dhewe-dhewe. Derek mangayu bagya ingkang putra Ndara Antasena
pun lampan dawuh kali Dewi Jenakawati. Muga-muga lelampan menika menginspirasi kagem sedaya pamung mulya dadi ing dereng kagungan garwa inggalo cinakerna jodhonipun. Cinakerna kabagyanipun, cinakerna kanugrahanipun saking Gusti Yang Karya Jagat. Yo Semar. Purnaning gati sura sudira jayaning Kang Rat. Suh brasta kaping olah Darmastuti rahayu samya makarya rahayu samya pinanggih Ndara.